Di Riporwo aja nih gue main. Panggang. Panggang. Oh ya Panggang. Ya. Neng ono gosong. Apa nih? Cari Panggang. Pralucu rasa dagel. Madem-madem kaya ngene kok ora wis. Ora apa-apa. Iya. Wiwitane kuwi nyeritake wiwitane melu nderek berek-berek sang melu Mas Pekik. Heeh. Pekik iki tegese iki Pekik iki sapa kowe? Oh, alah kok. Melu Mas Pekik. Aku lak ya mau maca. Melu Mas Pekik tanggapan campur sari ning kota gede. Yo. Priyo Bagus Kang Olah Budaya iki tegese MC campur sari. Terus ayo dikomplit di sisa toko. Alhamdulillah yo bengiki awak dhewe kepareng ditimbali sowan nono ing laladan Madukuan Kelampok Kalurahan Giri Purwo. Kapane Wan Purwosari? Yo. Kapane Wan Purwosari ki wis ujung kulon dhewe terus. Ah iya. Kulon kono wis mbantul kok yo le. Heeh, parang tritis. Yo ya. Parang Kusuma. Ya. Ayo rono apa piye to? Wis. Allah senengane ora yahene kok ngono. Nyambut gawe sik kon arep rono ya sak karepmu. Oke. Ya. Aku ngopo kowe arep rono kowe iki, Kang? Kang arep nganti kaya serep ragatmu. Weh. Aku ngeterke sindan kok, Reng. Ha. Sindan kuwi anak sing mulih rono. Weh. Neng tabone kono. Heeh. Wong ya diterke. Ya. Ngatur tukang jaga TPR. Ha iya. Ngaturke panuwun ana ngersane para warga kene, ana warga Kelampok Giri Purwo Purwosari Gunung Kidul kene ya truk ya. Ha iya. Wondene mbeng iki acarane sedekah bumi. Ah. Sedekah bumi ya rasulan ya sedekah lebar panen ya. Muga-muga panen berikutnya iso hasilnya iso melimpah ruah. Amin. Bermanfaat kanggo para warga masyarakat lan sak kiwa tengene. Amin amin. Munggah nang kalurahan Giri Purwo. Amin.
iki sak padukuan luar biasa kompake antusiase golong gilike nggone ngregengke adicara sedekah lebar panen iki. Ya iya panjen nek ora saka guyub rukune para warga ra ya ora iso megah istimewa kaya ngene to ya Kang. Heeh. Kuwi tenan kowe. Ya iya. Mula Kang Soko kuwi awake dhewe ya uga ngaturke selamat kepada piyahipun Bapak Margono. Heeh, anggenipun sampun purna tugas. Iya. Teges lareh keprabone. Iya, teges iso ngelanjutke gesange ya Reng. Ya iya, dadi ora kabutan menggalih meneh. Heeh. Wis mung kare nyawang rakyate, nyawang wargane iso maju tenan iki nek cara aku marem. Iya. Sing dadi RT barang ki nek wis ora dadi RT semasa dhek nonton semasa dhek dadi RT kemajuane apa wah seneng banget. Ha iya, contone kopir. Oh iya. Kopir kok cobaen-baen kae RT. Heeh. Zaman dheweke dadi RT kuwi iso ngedukke sing jenenge pamdus. Weng, heeh. Ora meng pamtok. Terus apa? Dhisik ki jamane ana arisan jamban. Oh iya. Usah urung ana arisan jamban kuwi ya bebuang ya gerdo turut kali, turut kalen. Turut kedokane wong ngono kuwi. Klebu aku dhisik. Ha iya, ora apa-apa kaya karang masa ke masa ki mesti ana kemajuane kaya Gong. Heeh, waton di priatine tenanan ya sing terutama ngibate ditekuni tenan ya Reng ya. Ha iya kuwi kunci utama. Heeh, sabar ikhlas, sabar sareh nerima. Ya. Ayo ngatur kita tembangan. Oh, dibukani sik gendeng apa? Gendeng tembang. Ya. Ayo, Tru, kowe Tru apa? Aku nembang apa aku ya ming manut kaya ora. Maca pamundutan ya oke, minangkani layang lelagon panyuwunan ya oke, aku ming manut kok Gong. Oke. Ya wis kono bukan ana apa sih sak ngarepmu. Ya. Kedep tos ma aku nyawang selendang biru. Nyuwun gunganipun Mbak Yanti. Oh ya, daleme panggang. Panggang apa melu ngiri purwa jeneng kowe main? Panggang. Panggang. Oh ya panggang. Ya. Nek ngono gosong. Apane? Ucare panggang. Ora lucu rasa ndagel. Heeh. Madem-madem kaya ngene kok ora wis. Ora apa-apa. Iya. Aku nyimak grup kok. Oh iya. Gayeng tenan nang grup. Iya. Mbaknya curhat pupu apa-apa ya. Ayo. Sekarang lelakon iki beda-beda. Aja. Monggo Mbak Yanti. Selendang selendang biru, selendang biru among enaki hati. Kowe pepundhenku sapa seniorku bujane Ki Sukesno nyimak neng streaming. Oh ya. Kapan-kapan dolan neng Manis Renggo kono Gong. Siapa kok? Ya.
iki bareng iki ana selane ya kudu dolan ya kek nyate ya Kang ya ora sang ngejak kancane ya kakek ragak nate ngejak sing ratuyan sate cocok ya dicekoki ya ora apa-apa kaya aku ora mangan sate kuwi dare dasare wong temperamental panganane ming bazem karo kalonjana kadang kala sarapan magine kuwi arep berarti apa? Apa? Dedak. Weh. Padake ternak ora. Ya karang domba iki nek ora dipakani sing gizi-gizi, aja. Wis lemu. Kipas, ya. Mentok-mentok paling enak dhewe panganane dek iki BR. Oh iya. Omben-ombenane Vitacik. Iya. Ayo. Nora tekan baten setiamu sendang biru ayo nyuara sing bonang ki ora mung apenan wae seneng kok aku iki bajana iki mau teko sore dek weh dek wis tobat nasuha ya gong weh ya syukur alhamdulillah iya biasane aman-aman wae sok mengkoordinasi berangkat jam 19 ya sing sinden sing ibu-ibu sinden ya ada komplain jam 19 apa jam 9 ngarep ya. Iya. Heeh. Ya langsung dibreske wae. Heeh, entek saiki. Ya. Tatapana janjimu. Alhamdulillah, ngapa? Kancane awake dhewe sing wis suwe. Weh. Karyawanku dilarang miso ya. Heeh. Gimana awalnya sing urung dipinangkani ana kae, Gong? Heeh. Ana sisi deman. Terus ana Setya Tuhu. Iya. Terus ana weh akeh banget pokoknya. Iya. Dipinangkani mboko siji. Heeh. Muga-muga katur ngersane para warga masyarakat muga-muga iso ditampa jampi saya. Heeh. Sing akeh bareng arit iso nggo rengeng-rengeng. Iya. Ora usah sama asem ngrumangsani ngarit kok. Iya. Ngarit dipangan dhewe. Pangan dhewe. Ayo ngarit pakake kowe kuwi kok mangan dhewe piye? Ngerit kowe kuwi. Ayo. Iya. Sing dhisik le sing diaturke, sing pelok sithik, Truk. Oh iya. Ki dienggo nglemeske boyok. Iya. Kanca-kanca sinden iki ana siji loro sing padha flu. Ora mung siji loro, kabeh. Oh iya. Muga-muga ora mremen ning wiyaga. Ora. Sing penting ki anggrek sinden flu ki aja cedak-cedak sing bonang. Lah piye? Wah nek cedak-cedak sing bonang wis penyebar virus. Iya. Saya sing bengi iki ra mangkat. Iya.
sing bengi ki ra mangkat kudu kok Mas Pintu. Mas Pintu ku ya pancen izin wis ket wingi. Heeh. Jeblok powere. sing ora mangkat rong bengi ranyang ki kimpul jreng. Wah. Lah ya kene komat anone vertigone. Piye? Adine lanang. Anak orang mangkatnya disayang-sayang, anak mangkatnya dibully. Iya. Mangga mbak, ni kan di bawah nirian, setu nih, niki ngerasake di bawah nih. Iya. Mami nangku. Ademi nek mboten nyandak pripun. Tak sunggi ngo. Ora nyandak ya sak nyandake wae aja meksa nyambut gawe iki. Sing penting totalitas maksimal. Totalitas maksimal. Aku ora sik omong. Cara umum kok ngono. Iku ora umum tenan. Mulih ki nek ora kentekan bensin ora sah wayangane. Iya. Sapa kuwi sing si domba kuwi mau. Gue kayak gue sing mulai-mulai kentekan bensin gong ora wae. Wah, itu masalahnya omongan mungkin nyemelangi sok balik awakmu dewe. Eh yo, muka-muka kabeh sugih. Amin. Ayo. Aku kadang kalau kisah sok dinyak kanca-kanca ki arep muring neng kok nyane bener. Orang lali ngenyak ki kepiye? Ucah kok pinter, ngono kuwi. Berarti ra iya bener to. Nah, sira. Monggo dipalani, liyen, Mbak. Iken. Wah, apik tenan suarane ya. Oh, metu. Redian. Urung metu. Urung metu lho. Ayo dikapakke ngono wae. Ayo, Dik Supri. Wis gek madang kok. Serak diencoki beruang kok. Iya. Tergemblung mangrempel. Aku ki arep belajar sulukan apa cengkoke Mas Juang. Piye piye? Slendro tapi. Heeh. Mangka anggro sesumber mawelindu bumi kuncing. Kumaludhuk guntur ketul. Do budal yang perawat yo be le tanda wes om nah tangkeng kang sarambute ora sarambute ora lah rambute ra digunakan iya sak rambut ngono lho iya. Datan kengkeng
sarambu. Sarambu. Mbak ini kan dalam dan ini nak pengine wayangan ki esuke ya aja mesak-mesake mesake campur sarine mergo nuwun sewu ora kok ora kok mergo le njogo kualitas suarane lha iku ora kesehatane jenengan iki sing utama mergo ngopo to urip kuwi ngopo nek ora golek duit ngopo coba lho piye ta ki piye to karepmu ki urip kuwi ngopo nek ora sehat no lho maksude ayo ora apa-apa kaya karang gawean tanggung jawab wis job lama. Ayo, dasare saiki ku iso mewah ora. Ayo. Mindo. Sing penting kula iki mboten kadhem menengar kadhemen. Sambat ngono ki opekne ora enek sing ngangeti. Ah biasane kok. Eman-eman tak kakek wiyaga. Oh gayane. Iya. Lah piye Pak kudu dalang kok? Dalang ana Pak Marisa. Mas Juangke ya dalang. Oke, sing ngempulke ya dalang kae. Dalang ruwat kae. Wah tenan ana arek kae wis. Ora nek gegeran. Kangger arek anu ngono kuwi sing diwaca ringin sungsang kok. Jadi ora bakal iya. Dadi hasil iki pero. Oh iya. Yen cedhak tansah mulat sita ase tuhu pindo mimi pasing disik ki umpama nang aku tu tapi wajib segera sito asih ya. Aku kan setia satu Oh,
Sapa itu? Anaknya domba. Oh anaknya Alpan guyune padha kok. Oh iya. Ya, wis diaturke. Hah. Ki mau pamundutan Bung Karno Putra Fajar. Oh iya. Sapa sing minangkani? Kuwi anu kok. Kur kok. Oh iya, diaturke kanca-kanca. Heeh. Piye mbak? Urung ngapal? Oh nggih, dereng ngapal. Ya, sesuk digarap ya ndelok YouTube Ki Haji Sukron Suwondo. Ha sing ngripta engkang ngripta ya beliaune. Ya panjenengane, heeh Mbah Sukron. Ya. Apa neh le? Si Deman mau wis urung? Belum ya. Ya ayo si Deman. Ya. Sing kon ngadeg sapa? Mbak Yanti. Ya. Mau rung minangkani pamundutan maju kok ya. Ya aja. Wek nek oh Mbak Yanti ki rumangsaku nek nggon babakan si Deman ki aku kaya ora yakin. Lah sapa? Ha ya Mbak ni kan sing biasane kok. Oh. Wah we ya mencoreng nama baik nek ngono jenenge. Lho tuwa aku kok dhewe-dhewe sing ngomong kaya. Iya. Kabeh sisan ya aja to ya. Mosok Butarni, wah. Mesake ingkang putra. Iya. Ki kapan ketemu lek gareng neh ki? Ayo mbuh. Sis tanggal 20 ki insyaallah bintang tamune bapakne Damar. Oke. Okay. Ya. Ben njaluk pitrah ning bapakne. Ya. Kudu.
Botol. Iya. Ayo Mbak Yanti ngantuk rapopo. Iya. Ya, iki sengaja tak tekek. Kayak wingi kok konsesi demen wae lho aku iki. Ngoben nang apa to kowe? Iki tak sengaja tak tekek gara-gara iki ben ku nek tak tekek ning limbukan ku ndak udan. Oh iya ya. Ora udan masalah. Iya. Nek wis gara-garane ora bubar. Ora. Penonton mung kari pemain inti sing do lenggah ning nggon ngisor teratak. Iya. Teratake panggung. Wah, ngisor deklek. Bawani band komplit. Nggih. Wiwitane kuwi nyeritake wiwitane melu nderek mberek-mberek sang melu Mas Peke. Heeh. Peke iki tegese iki Peke iki sapa kowe? Oh alah kok. Melu Mas Peke. Aku lak ya mau maca. Melu Mas Peke tanggapan campur sari ning Kota Gedhe. Iya. Priyo bagus kang olah budaya kuwi tegese MC campur sari. Iya. Olah budaya. Na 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 na. Iya iya. Oh, dilepasi. Anderek Mas Peke. Anderek Sang Peke. Pria. Pria bagus. Aing. Kayung yon bendera terus kayung yon ngapunten ke Bu Sri Rezeki anu kula ganti sisi deman mawon iki mapanan ning anu penjarane ning Palembang. Wah tumbal kakean polah selendang kuning. Selendang kuning Agen. Kang saking wukir. Selendang kuning kang sakir wukir. Kang saking wukir. Kuwi sakir sakir wuking kuwi ora kok teges lendang iki ora. Swara kurang swara kurang wis wis urung mau lagi wukir to eh wis mau tekan wukir. Aja ngeyel lho. Oh iya, terus ning basis angung ro. Mau wis ngono. Ora percaya ndelok streaming-e to. Burung. Wah, berarti sing salah kupinge sinden-sinden kabeh iki. Masih ora fokus iki kowe kok ora ngono. Manut aku. Ha iya. Kon tekan ngendi? Tekan no parang kusuma ngono. Nak iso ngguyu ora sapa sak kowe ngguyu. Aku ki reti kowe ki ngelih. Ya. Ning wase sa ngungro. Angungro marang bendoro. Atia. Di
Yah Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno terus tresno sesideman Karyaki Haji Syukran Suwanda. Mangga. Luwe becik patang nata timbang perpisahan. Gogrok. Oh iya ya lali aku. Nggih sampun. Maneman anu petuk. Maneman nek gawe ngoyo-oyo kok. Biasane kok. Apa ta Gang? Bras iki lho maneman le gawe nganti petengkukan. Lah iya. Iya. Brose engko nek gogrok. Masalahe Mbak Yanti iki wis bola-bali. Panggung ki angger cuket banter. Heeh. Mesthi brose logo. Oh. Telepok. Mergane ya rego 35. Oh iya. Selawe. So iki realisasi rencanaku, arep tak realisasikan. Sinden-sinden kabeh tak tukokke bros. Oh iya. Ono syarate ning sing masang aku. Kudu aku kowe. Kalong ke eh
Iya, wis si deman wis diaturke Kang Gareng. Ngantro. Ki ayo sowan bapak. Belum. Aku rong setuju. Kayak penontonnya nih sing jaluk dangdut. Jaluk kebret. Oh iya. Apa dangdute? Ya apalah sak gambir sawit apa-apa. Dangdut gambir sawit. Bayem tour. Ayo minangkani pamundutan. Ana biasane WA iki sok ndridir. Ya. Piye? Oh ya, oh ya, kuwi aku suwe ra klungu. Ya. Sing kon ngatek sapa? Mbak Via. Ya. Kon ngatek ya. Yo ngatek. Ayo nduk. Abitong sasi lawase nggon kula. Yo yo. Ya. Judule kangen. Kangen wong kangen. Ngono rasane. Rindu-rindu. Mung bisa nganggo fotomu. Ayo dintantani kok malah ngopo, malah jedrungan. Ayo ngajak. Ngajak wae. Dicaipongke bae. Oke, seragamke. Ya. Benake sik. Kurung siset. Nali siset ya. Iya. Masalahe kowe iki sok pentalitan lho, iki ora kok apa ngarani sing piye-piye iki ora ning iki polahmu iki sok. Aku wis anteng lho iki ket mau. Hah? Wis anteng lho ya ket mau. Cari Jilian. Apa nih? Embo kae mau sapa yang ngomong cari. Hooh, oh, Silian lho piye? Hooh. Kesilian iki. Pengko bar pentas. Langsung kan nguculi neng panggung kan balik karo sing duwi. Iya aja kaya pas kae masuk nyilih kudung kabeh kon nguculi neng panggung. Ayo dasare medit kok sing nyili kok. Loh. Nek sak orang-orang iki ya men medun sih aja neng panggung ngono lho. Diprisani wong akeh. Wah. Bahaya. Aja no lek dadi apa aku. Dadi ora mong kowe. Kowe do mulih metu ngalas lho kowe, ngati-ati lho sing montoran dhewe. Iki mulih metu ngalas iki. Do ngati-ati kuwi. Kowe moro-moro kowe disampiri, ha. Dikudungi. Ora iso ya nek nganti ditali. Nek jarene popoke kena nggo pesugihan. Popok apa? Mau nek bar ganti popok to. Wis. Ngono kok ya dibadarke. Ayo sida ora iki. Ayo. Kowe iki ayo. Sida ayo. Ayo. Pitung sesi lawase.
matur nuwun. Matur nuwun Mbak Fiang. Wah. Sindan kene rada-rada ora kon lingguh dhewe. Hae. Stokno wae. Ora dikon lingguh-lingguh dhewe. Kebayake si Liana. Hah? Jurone Liana. Berarti kok dicepot balekke kowe. Ya. Jam pira iki, Kang? Ki jam 3 kurang. Ya. Si okeh sing urung diaturke. Okeh apa entek jane. Ya nggih ngulur-ngulur wektu. Iya. Ya. Langgam-langgam utawa seraginan le. Okeh, lali janjine. Ya. Sapa sing kon ngaturake? Dane, Mbak. Butia. Oh ya. Ki suwe aku ora ketemu. Ya. Ben jumeneng. Ya. Mangga Butia jumeneng ya. Tiwas wis slonjor. Hah? Tiwas wis slonjor. Ya linggo kono arep slonjor apa po. Piye Pak, Pak Parti iki sok jaim, Pak Parti jaim. Ayo. Pak Parti ayo. Masrine. Ayo joget. Iki ayo. Pak Parti. Masrine kok wis suwe iki wis ngincim kok. Ha iya. Joget sama saya. Kok Pak Parjo? Enggak mau. Ya sudah. Ya, lali janjine. Mbaknya ayo apa langsung ke wae ya eh mas tergantung usia.
nek butiake tempone semene. Nek bu, nek butarne iki ublek utek ublek utek. Jan-jane. Nek bulia mung meneng wae kok. Kapak-kapak kowe manut. Iya. Jam telu pas ya duh nimas jantung atiku pilih gua apa weh urung digarap barang kok ayo sapa sih ngapal ya mbak ini kan apal ra lah urung tangi kok gue mau lho terusannya gue mau lho sambang dalu. Oh ya, seluku-seluku patok-patok eu seluku-seluk. Sirama menyang Solo, leo-leo seluku-seluk. Tak jentung lolo-lolo pa. Wong mati, oh seluku-seluk. Apa karo sih, Mbak? Wingi sore. Ya. Ayo. Wes le yo, sowan bapak yo. Oke. Ya. Matur nuwun, ngapunten sedaya kelepatan kekirangan nyuwun mahapunten. Ya.
yo sowan bapak cekat kancane ceket dulu Kristus kancane cepet gunjang kenjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang bawe gandrung dereng ngantos paripurna nggih nyopono kamen gojekan madani karo rombo nalika semanten praptanipun soto Kurawa nggih sang rika ana padhari sengguni kalian sang raden karto mamu akrayo kagiat sang yo para-para kawan wau